Warna, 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 warna sing mikuti dia.
wilahing wong wilahing awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat meringgang jagat karana sirang tunduk kawisisaning disana sono senawung lang kula pesta maksud stantun lambang Buddha sinantara tutara katela tetula-tulat mring Raden Parabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkewa tekap usananing gumita tau renggeng pralambang madumba-dumba marma panggung sang murwaning kanta sing kebyar dumadining wayang Murwa purwakaning kandha pinarik runtuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen narasaya karaos mulacari ruhang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya, Candra, Daru, nyewang Kartika, wis kinurba kodrateng kawasa. Sahari ratri angidri bawana perwatleging duksina gelur kewandi. Temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad. Tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun. Toya Jawa pating krembya. Dada padang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang beruntuh dada beranan tanpa picalan padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagat munggung jagat wetan tuk munggup-munggup munggung kalkan kerabang merngangga lamun kang saya dilat-dilato bumi saya tangu sumurup sanjewang arko kata sebelah kanan gereng abang esmu jenar kapur bawan sinaring sang jawang basonto tanam tu katon ijo uruyo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasih ring marabancono lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makuta Mega tan wetawis dangu soleh ngawula dasi dene warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi Anglu ursulur tatan ana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Karkasaya tanggu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing pinggir plat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyudara Banteja Rebul Kekuwung Parandiri datan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari Ngastina. Ya praja negara ing Ngastina, ya negari ing Hastinapura, Liman Benawi, Kuru Janggala. Dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditega. Krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk uljeng cakrawala wane-wane cakreng bewisi sawane geneping jurang sorong kinepung gua sirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasur jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jajaruk Misar kang pinangga Pratiwi Pategalan nggo Palawija ingkang ngerbuyu gegudhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane Pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning diri Inga-inga raja kaya dewen sansaya ngrembug lampun sang aglaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana caraning kandhang agunan sing palang. Labet tebih saking Tidadurjana cuti samya sayek seka kapti. Akal uring nusa bangsa duwe negari Ngastinapura.
ngono go ngimbangi gunung anggung somles tarurun tumurun tanah tumera sate dadi huru-huru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi nali disampun samya samet aning sesanggeman sepentep saking titasan soisinan saya Nodawida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasake negaring Astina lagu sumolagya manjing marang jaman kencana. Panjang munjung pasir pawukira jinawi. Gemah Haripakarta tata turta raharja. Dasana guru kang gedhe bori padhang jagati dur kuku setor tata kuncarane. Torta kasusuring panca praja lasnenta wau. Ananging wenangira den ucap dosa namaning Sang Nata. Dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Maha Prabu Suyudana, ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastarata Siwi, ya Sang Dastarastratmaja. Ananging Nalindra Berbanda, Berbandu. Berbanda tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelanning jagat. Kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana. Berbandu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi maring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakno ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran Adigang yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara. Yen to ginunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon saratri datarna pedhote. Siniget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wa kaneng sitinggil Binaturata lenggahing dampar kencana. Ingkang pinalipit kencana pinatik mawa retna. Linemekan babut pirang werdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebak kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarepeng sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancaring keprabon banyak dalang hartawalika sawenggaling mas kacu Dwi Panggo kang sarwaretna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi pangurakan sirna kamanungsan yayasan Hyang Prabancana Ngijawantah harap tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang pareng caket dereng mangarsa nenggih warangkana tapi dalemping plasa jenar nenggih Sang Rekyana Patih Harya Sangkurya Sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati tatana kantun pilenggahipun pujangganing negaring Astina muhung pandhita Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Dayawang Drona ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra datan tebih biswanira Sang Jawara kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandenggul datan Pasala labat kathah sakating para siba jawi ambludak gendera ara rontai umbul-umbul keterangan danu Yayang mondeng mangsa labu payung megar mendhi jamur paring mangsa ndeng tumbang karang abuh jatinganing mangsa katiga Prandening mangki tintremadaning pasewakan datan ana gondongan kang pasawur tatel pampah kabar sungling pradonga yang mangling waranggana kacarita langkung semanten arambirawirana teng pantur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika dadosaken kumangling wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulan samyong para kala samyong ngangsep bisa wani Sarira sarata tawote saranu terus ingkar samira tuning kanyut manis Renganira ingsun Gusti Sring Astina Maha Prabu Duryudana barining sun Werkudara den kabareng alon ngandika
Suritinan neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyono nyang manjra sarwa rukma rangking panek nara narawata obro prabanya kangsu mirat kenyaring neca laliwaran lereki laci siring tadet wimbo kekondo mrek ingin kadyo pema roto ondo saparan mangambar kongas pamun sira anggaku
kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kamruh mring hukum kang ngibadah lan ngiranggi syukur oleh wong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Om Liwangsuk mono mangadili duwi ana sasmintaning sun jagat wasariku Bororo durmangke paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere kepareng paduka anggir anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg rasing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka anggir anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendhangun sunung kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka andang bab tata kiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayek seka kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka anggara Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para prajurit miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang moko tartentu boten badhe ngepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat Pangestungkara teka gawe bombong panahipun inggih putra ing Ngastina teka jangkep kang dadotorira
Paman Pati Hari Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakno selawase urip Paman Pati Hari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sengati Paman Hari Sengguni ingkang dados Rangkanata dalem Negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Hari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Hari Sengguni. Kawula ana ninggi Mugi kasekicana lenggahipun Paman Hari Sengguni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Penemban Durna, bapa Penembaning Sagalima. Mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana, bapa Penemban. Astaka swala sila pritapa sumarante. Hawala kamanaka kula gopret gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Harja mugi kunjuk bapa Penemban. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sakali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana. Angger Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Penemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha kanthi harja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarma. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada marapting dalahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tebih saking rumpita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun wae tampan nuno Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura manduk jenenge Senedyana Bromo sartane bagake kelawan Arawi Koko Prabu ing Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa arawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kathah sewu lepat aturipun kang putra Diageng Wangaksami. Mugi pareng nampi asek pasegan para krambi saking ingkang rayi pun Jaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nuwun Yayi pareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang
Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten kersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragipi sawanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyo. Undhing kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teko elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Paradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raka ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sangyong para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babagan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten keparenga samangke ingkang Raka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa tingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi, menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betahaken dhumateng bot repotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang Raka nedya nungsuk pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu, ya jagat pangesunggara. Nur mangke Koko Prabu Jaka, Koko Prabu Baladewa. Salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jiga lan merkewu durga musangga rugi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula, inggih putra paduka Yan Maja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma.
ingkang sampun Tigang Candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingga. Kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Kowe Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandragumara. Awit Pantara wekdal Tigang Candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten to ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun niku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lenglaram nyandeng kang driya lir Hyang Candra katawangan sumuk ing jas katut redan lemot kapyarsaning rojet ramreming driya manawung kakawung nyewang wisesa ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bilih anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana. Keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan. Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah.
penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Iki pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sak biyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumala inggih pun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadhahi raos kuciwa sampun ngantos nggadhahi raos gelo senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Koko Prabu. Toko damel cuma plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng sampangke kula nyuwun Paman Padhari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya randayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak-lagianipun Angger Lesmana Mandragumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati.
Lesmana ugi kawan kaliyan atmajanipun mitra kanthong bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga. Babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke Bapa Depan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Pati Arya Sengguni. Kula kedrak masrahaken perkawis anak kula pun Lesmana matur kumureng ing badhe gayuh putring Sugeng Wana. Bapa depan turu kados pundi? Bapa depan. Gila. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean iki kok? Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Arya Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayahanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Depan Durna kados pundi pamrayoga paduka Bapa Depan. Nuwun sewu. Pancen ora singkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Mahanasa. Iki. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gambel saestu. Contonipun umpama wonten sawijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah sawijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk ari anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Arya kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Merga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mrika. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kaliyan pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Iki. Kathah ingkang sami kepencut kaliyan pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judho dhawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku nek sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok babar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo.
Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih. Pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putring Sungging Wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados sak mangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Ai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesaripun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saraja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe Umriwis pucak ing rawis yen sinabata marang sakedheng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Katos-atos sampun kados lare alit katimbalana sawanipun Kang Putra Paman. Ai.
Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut pamra kang awita dedenjeng-denjengan ya jagat pangesungara Pamadarya wonten dawuh anggenjing andika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma padha kandhe raja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paninggal. wah nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandra Kumara iki. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusuma ya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanono. Ha inggih.
kula pundi wonten asta tetiga mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun ing putra prayoga nonggon musowan sampun boten kirang prayogi Gila. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih, kedah mekaten kula menika SSN loyang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih. Sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. ngaturna sungkem menengar saning wakmu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Bat-bat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimani kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi karepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Ka Prabu. Ya, tak tampa ngger anakku cah bagus saruja binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendring. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku cah bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungging Wana. Para Tadyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para Janegara Sungging Wana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungging Wana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sungging Wana bakal kelakon panjang kamu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun ing putra ngantri dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba ing bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning para Janegara Sungging Wana. Eyang Wing Saka Lima. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing dereke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk nayaka saliyane Eyang Wing Saka Lima? Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah hadan bocah iki. Mergo sing mangerteni sartane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang Wing Saka Lima. Nggih pun lah. Ya inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung obor jala lintang tumuli budal dina iki. Eyang Durna
Ana dawuh apa nggih putuku Satojo Bilangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang, ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjangmu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun pambahing pangestu. Mugi-mugi samangken kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemang samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng kayan putring sungging wana. Wis gamelane wis mundi. Ayo nggih. Terang nang dang dang anu dumang tang bang telang anu durang dang kleru dalane Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah.
Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyongi dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing ngandika pamandarya badhe ngepaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kurawa miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarma, kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marata Tyagi kaya wis purna gatining pananggilan bubarna kang pondhosi bojoning Senetya kundur kendhaton. Nuk niki. Pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan. Arsa sang rata kundurang kedaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang samya ngambil upacaring Rabon. Kawisa saking Mandara tindaknya sang Srinaranata lamun Cinandra pindha dewa kairing Widodara Widodari. Langeneng ngalang jwanak laran damun cara